Beh, iki kok cangkrukane lemari iki. Iki lemari apa gerdu ta iki? Ya lemari to, Bos. Lah kok gede ra mung iki. Pintu 2 jumbo iki. Masalah mangkane kok mbek gulu. Ukurane 2 meter musuh 2 meter, Bos. Lah kuwi mlebu blek nang mbek tutup iso no? Mlebu. Mlebu. Akeh iki pakaian. Ngono. Iya. Iki gantungane, Don. Gantungane Gus stainless. Ya lemari nek sakmene gede iki. Ukurane sap-sapane. Ukurane piro jajal? 2 meter kali 2 meter. 2 meter kali 2 meter. Masal terus ngene iki regane piro? Murah, Bos. Piro? 4.500.000. 4.500.000. Ya, segini kan gantungan, segini delok sap-sapan. Oh. Bulu sap-sapan. Lacine. Oh, lacine ning jero. Ya. Wih, istimewa. Wis komplit pokoke. Ki misal 4.500.000 piye? warnane njaluk request terang ngono iso? Ya iso to, Bos. Oh, iso. Menyesuaikan permintaan lho. Padha regane. Regane padha ae pokoke. 4.500.000. 4.500.000 ganti sokir Jawa Timur, Jawa Tengah, full jati kabeh pokoke. Ki kaca full ki. Iya full kocok lho to. Ki nek nggo Dari gedene sak kerdu lho. figura foto keluarga ning burine kene mending Jos ya. pokoke mantep tenan ya. Beh, 4.500.000. Gratis ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah engko bayare COD. Wingi nek wong takok ki omahe Kendal kono ki wedi no. Lah mbok Cilacap kono to, Bos, ya gratis ongkir no. Gratis ongkir Cilacap. Banyuwangi, Bute Jawa Timur, Jawa Tengah gratis ongkir. Ya wis Nek tak order kandhane. ora sang GDP. Gak usah. Ora usah. Tenanan pora ki sakmene gedene lho. Alah, pokoknya ya barang ora sesuai, ora kayu jati, aja dibayari pokoknya. Ngono. Bisa aja kuwatir. Oh. Ordernya ngerti warung. Urung, kok tak kandhani piye tak Ketik kandhani. pencarian neng TikTok, Sujud Mebel Nusantara di bawah bio profil eneng nomorku wis. Ngono tok ya? Iya, wis pokoke. Ya wis, Mas. Wis Matur ada suwun ya. kan? Tak kira gerdu kayak gedene ra umum. Lemari, Mbak no. 4.500.000 tok.